مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'i khawfihi wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin li jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'in sanin min al-ulama'i al-'amilin wa syaitan sanin wa muslimin wa muslimin wa mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Malik wa Imam Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali al-Baghdadi wa ila jami'il syuhada'i al-qadir al-jilani wa qawlan masyayikh wa fi Indonesia kullihim jami'il masyayikh masyayikh musaddatina wa nakhusu khusun syekh Ibnu Hajar al-Asqalani wa Syafi'i wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amina wa amatina wa aqrina wa khaladina wa usulina wa fu'an sabarin sabarin wa fi'alina li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina minal alamin wal amwat khususan ila jami'a man hadara fi majlisina hadha jama'a masjid al-Haram wa khususan jami'i khalil muslimin astajir kita kami fi mantaran dan susah fi bagi sehat fi wa khususan jami'i khalil muslimina fi Gaza wa fi Palestina fi Suriya wa fi Iran wa fi Iran wa fi Yaman wa fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Sedaya jamaah Masjid Al-Alai kawula hormati sadèrèngé kita milai maos masalah ibadah kula pribadi saha keluarga ngaturaken syukur hati nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Dan khair kalau minkum taqabbal ya. Insyaallah ba'akum na'ati wa ba'izin wa kulli. Mohon maaf lahir batin pun kosong-kosong nggih. Nggih luput-luput yang jenenge canom. Canom kan akeh salahe akeh lupute. Nah sing wong tuwa akeh pitrae. Yo lali kena nggih lali. Wong tuwa akeh lali. Benjing disambut nek Jumat mawon.
nggih. Nah, luwih kathah niki kan kangge jamaah masjid. Kula monggo kita lajeng bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ala alihi min barakatihi bid dharain amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu tsaritsatu wal khamsuna kali iku makalah kang kaping 53. An Abi Sulaiman ad-Darani saking Syekh Al-Imam iki termasuk min a'immatil ulama, termasuk imame para ulama. Abu Sulaiman ad-Darani anahu satune Sulaiman ad-Darani iku kala dawuh sapa Syekh Abu Sulaiman ad-Darani aslu kulli khairin utawi pangkale saben-saben kebagusan fit dunya dalam dunya wal akhirat lan akhirat iku al khaufu wedi minallah taala maring pokok dari segala kebaikan dunia dan akhirat itu takut kepada Allah. Itu dawuh pertama. Nomor kali wa miftahud dunya utawi kuncine dunya iku asyabau kuwaken. Wa miftahul akhirati lan kuncine akhirat niku aljuhu keluwen, nggih luwe. Oh niki perlu dibahas niki. Rumiyin saderenge ngaos Ramadan kula tasih kemutan kula tingali niki sakjane playlist ngaos alamal nggih. Ngaos kita niki Pak kula rekam. Lajeng kula upload teng kene YouTube. Teng kene YouTube. Bukan kangge pamer-pameran mboten, wong follower kula kedhi. Sing ningali niku kedhi, kadang ya wong 10, wong 15 kedhi sanes. Niku kangge celengan kula mawon. Nggih. Syukur-syukur enten manfaat kangge liyane alhamdulillah, tapi pribadi sakjane kangge kula. Supados napa manfaate kathah ben kula saged mutolaah malih. Aku dhewe iki ngajine tekan ngendi ngono. Kula tingali soalé kan ngajine mboten mriki mawon. Ya kaya kodhok colot rene colot rono. Nah, kula damelno playlist, damelno kaya album ngoten. Alamal nggih alamal to, Miftahul Jannah to, Husnul Khotimah to, Ar-Raudhah to. Napa? Anur to, ngoten dadi mumpun kula kumpulaken bababe pun enten nganune. Nah, niki dhewe iki sing ngaos dhewe iki niku wekdal bahas Dzunun al-Misri, ulama sing karomahe luar biasa, bahkan mboten namung piyambake sing gadah karomah, sampai putrine niku gadah karomah. Saking berhasile ndidik putrane niku sampai putrine ya ugi duwe karomah luar biasa. Dzunun al-Misri. Sing Dzunun al-Misri niku mboten berangkat saking wong lahir langsung dadi apik mboten. Awale nggih wong biasa. Bahkan nggih ngaku tenggih rada nakal, nom-nomane rada nakal nggih. Nom-nomane rada nakal mencolok pagen enom-nom rada nakal. Dilalah oleh pituduh Allah, mbah umur pinten napa sekawan dosa ke atas ningali siji peristiwa sing takjub sing dadi wasilah dalane hidayah. Akhir dadi wong apik, dadi waline Allah sampeyan. Nah, makane dhewe kula aturaken. Tiyang niku dadi wong apik niku mboten kudu apik kaya mulai awal. Enek sing settingane enten sing apik kaya mulai awal. Kados Syekh Abdul Qadir Al-Jilani settingan apik kaya mulai awal sampai sedo dadi puncak kewalian. Tapi enten tiyang niku sing awale nggih nakal. Bahkan kan kathah nggih wali-wali sing asale saka ngapunten tiyang sing fasik. Akhirnya terus tobat saking maksiat leren sampai dadi waline kekasihne Allah kathah ngoten. Dados kita niku nek maos sejarah nonton saged kangge ibroh kangge tulodo. Lah sing sakniki sing kita bahas niki dawuhe Syekh Abu Sulaiman ad-Darani. Niku nami asline Abdurrahman bin Atiyah. Niku piyambake niku termasuk ulama salaf. Saking pundi kok tertos ulama salaf. Ulama salaf niku sing mlebu dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku nanti ndawuhaken saapi-apike generasi iku generasiku. Lalu generasi sabarku.
lalu generasi sakdaku sampai ping 3. Dadi generasi sing apik mungguh Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi niku khairul quruni qarni sampai saterusé niku 300 tahun. Sing paling apik generasi niku sampai mulai Nabi sampai 300 tahun atau 300 tahun Hijriah. Nah, dadi nek enten ulama sing lahir niku ngandhape 300 niku diwastani ulama salaf karena paling dekat kali Nabi mlebet tenggene dawuh Kanjeng Nabi sing diarani paling apik-apik generasi niku. Lah, Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani niku sedone niku enten sing setunggal riwayat nyebut 208 Hijriah, enten sing nyebut 215 Hijriah. Berarti tasih di bawah 300 Hijriah. Cara Masehi cek 800-an. Lah sakniki kan pun 2026, waduh jare kali kita. Tapi dawuh sampai saiki kita pelajari saestu. Anjen tiyang rumiyin niku dawuh sak kecap tapi mandi tenan. Saiki akeh omong gak sepiro mandi. Ya wis dhewe-dhewe lah. Nah, Abu Sulaiman Ad-Darani iki masyaallah sakti sangat. Bahkan kula wau kan sakderenge ngaos mutolaah ya. Dengan Syiar Alam Nubala kali napa Sifatus Sofa sing wau lha damel status niku. Nah, nek jenengan gak ada nomor kula tinggal status kula niku status badhe kula mutolaah niku. Nggih mutolaah lewat HP. Sakniki kitab niku ten mriki lho, Pak. Mboten namung niki, nek niki bondoe ratusan juta, Pak. Golek kitab sing gedhe-gedhe ngono sing julite sampai 20 jilid macam-macam niki ten HP pun enten. Nah, kula tinggal niku masyaallah. Piyambake niku gadah salah satu guru-gurune kathah. Ya gurune para alim ulama sing ulama salaf nggih. Salah satune Sufyan Ats-Tsauri niku masyaallah. Gurune hebat iki. Terus piyambake ya wong hebat. Murid piyambake nggih kuwasasan. Nek tenggene urutan riwayat hadis niku piyambake urutan sekitar 5 utawa 6 tabaqah sadisah sebutinane ngene riwayat niku. Nah, salah satu murid yang paling dikenal atau yang paling sering menceritakan beliau niku namanya Ahmad Al-Khiwari. Wau sing dalam status niku. Piyambake nate cerita ngeten. Niki sing cerita murite nggih. Kata-kata kita pikanto teladani guru niku saking ceritane murid. Murid cerita. Karena nek gurune sing cerita ya bedabrus. Jenenge kan koyo ngagumo aku iku lho, aku bedabrus jenenge. Tapi nek murid berarti kan sampun enten pengakuan saka murid-muride utawa saking gurune malah. Terus muridnya cerita. Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani niku nate niki kan piyambake uripe tenggene Damaskus. Daerah Suriah niku. Niki desane jenenge Daronaya. Makanya sebutannya Daroni. Desa atau kampungi. Makanya ulama niku kadang-kadang pucuke dikei jeneng kampungi. Syekh Nawawi Al-Bantani berarti piyambake saking Banten nggih. Napa niku Syekh Yasin Al-Fadani berarti saking Padang Sumatera Barat nggih. Para ulama-ulama itu dijenengi menggoy daerahe, ben daerahe yo barokai terkenal. Nah, piyambake iki teng Damaskus enten Suriah niku nate musim dingin sing luar biasa. Pokoke musim dingin sing menggigil. Kirangan pinten derajat. Nah, piyambake niku salat dalu. Salat dalu kuat demen. Jenengan nek kademen niku salat apa kemulan? Enake kemulan. Nggih kan enake kemulan apa maneh sing duwe bojo terus maten anyar tambah wis. Nah piyambake niku malah salat. Jenenge salat lak butuh wudu ki kan. Adem-ademe kendel wudu. Yo wudu terus kemudian salat. Demen kathuk saestu. Saking kathukene niku salate niku pas donga nggih, pas donga. Niku tangane setunggal itu dislepitno teng ngene jubah. Saking cara ngono ngempit kelek ngoten lho. Ben rada anget. Lah sing siji dienggo ndonga ngenten. Dikempit ngoten. Ndonga ya Allah nyuwun ngenten. Wis ndonga. Dilawah niku tas mboten tilem lho.
Mantun donga mboten dangu niku krungu hatif. Hatif niku enek swara tanpa rupa. Sanes sentut. Ngene iki swara kaya ilham, kono kaya wahyu swara tanpa rupa. Terus disanjangi. He Abu Sulaiman, apa sing mbok jaluk wis tak wenehno nang tanganmu sing ngantong. Dadi sing mbok jaluk apa ae? Sehatan, umur panjang, manfaat barokah, ilmu manfaat barokah, amal diterima, macam-macam niku dideleh dikabulne Allah, dideleh tenggene tangane sing ngantong sing. Umpama kok tanganmu ngantong karo, maka sing mbok jaluk tak tikelno nanggone tangan situke. Berhubung awakmu sing gantong iki situk to, sing siji mbok pengirno ya tak wenehi situk tok ae. Loh, masyaallah, mari ngono getun saestu, Pak. Gewetun saestu krungu suara langsung sumpah demi Allah. Demi Allah, bar ngene aku ora tau ndonga kejaba ngangkat tangan loro. Wah, niki tata kramane kita nek ndonga. Mungkin jenengan napa badhe debat kula, lho Pak kan Kanjeng Nabi niku nek ndonga ten riwayat niku enten sing mboten ngangkat tangan. Memang nggih. Kanjeng Nabi ku sok-sok nek ndonga ya mboten ngangkat tangan. Enten riwayat iki. Makane kan kadang ngapunten nggih. Kadang enten tiyang ndonga kok mboten ngangkat tangan, mboten usah jenengan arani iku aliran sesat ngenten mboten. Niku pancen enten riwayate. Nabi nek ndonga mboten ngangkat tangan. Memang enten, wis biasa ngene ndonga. Enten Kanjeng Nabi niku ngangkat tangan. Bahkan enten riwayat itu sing Nabi ngangkat tangannya sampai ngapunten ketok ketiyake. Nah, dadi sampai zuhara bayadu ibtaihi sampai ketok putihe ketiyake Kanjeng Nabi. Dadi saking dhuwure nek ngangkat tangan. Riwayate kata. Tapi sing diceritakno ten mriki niki mboten masalah hukum, tapi masalah tata krama ten kene Allah. Waktu ndonga apike seorang hamba kawula niku nek ndonga ya ngangkat tangan. Aja kita nanggone Allah sing kuwasa alam semesta, Rabbul Alamin. Wong ngemis njaluk wong sugih ae lho. Sing sugihne nggur halah pirang-pirang sing sugihne wong lho. Iku ae ngemise ya ngangkat tangan. Padahal sugihne ya trimo sak RT padahal. Trimo pitrae rada akeh timbang kancane ngene darane wong sugih. Iku ae kita sing njaluk ya ngangkat tangan. Apa maneh kita njaluke tenggene Rabbul Alamin. Nah, mestine ya luwih tenang. Maka ini kita ceritanya niku ditegur piyambake niku donga ngangkat tangan siji wis apik, wis diparingi sing didongakno diparingi. Tapi umpama nek mbok angkat karo-karone iku sing mbok jaluk tak wenehno karo-karone ya tangan-tangan yo nyesel luar biasa. Nah, niku tata krama niki. Tentu makanya kitab niki bukan bahas masalah hukum. Nek hukum kula critakno teng fikih, mantun ngenten kan sesi fikih. Niki bahas masalah tata krama kita tenggene Allah, nata ati kita, nata tata krama nek kowe ibadah niku ya napa niku. Kemudian niku beberapa ceritanya kuwatah juga nganu malah dadi sirah mangke dadi pelajaran sejarah. Tapi niku kula cuplikaken mawon. Terus dawuhe Syekh Sulaiman Ad-Darani niku napa wau? Sing enten 3 hal iki. Sing pertama, pokok kebaikan dunia akhirat niku terletak tenggene wedi nang Allah. Artine tiyang niku nek motivasine, niate, budale sangka wedi Allah, niku apa-apa sing dilakoni mesti apik. Mesti apik. Apik dunya ya apik akhirat. Sembahyang wedi Allah. Mergo nek gak sembahyang disiksa Allah nang neraka. Berarti kan akhirnya budale mergo wedi disiksa Allah, ngoten lho.
Kerja nek aku iki kerja kok sampai curang, sampai mbujui, sampai nipu, berarti kok disiksa Allah, kena dosa, disiksa ngersane Allah tenggene neraka wedi. Akhire kerjane kerja sing jujur. Lho, berarti apa wae sing dilakoni baik donya maupun akhirat niku nek dasare saka wedi nang Allah niku dadine amale metune dadi amal sing sae, baik sae donya maupun akhirat. Niku pertama. Tapi niki enten syaratnya. Keng napa kok iso dadi kaya ngoten? Fa innal khauf minallahi ta'ala muhawwilus sahifah. Mriki diceritakan kalimat Nawawi. Nah niki Nawawi sing jelasaken. Niki boten penjelasan kula, niki penjelasan Imam Nawawi. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ngumpulaken riwayat-riwayat hadis utawa asar utawa makalah ulama. Imam Nawawi sing bagian jelasno. Kula niku namung ngapekno tok. Mboten kula sing iki Imam Nawawi. Imam Nawawi jelasaken ngeten. Wedi nang Allah iku iso malik catatan ngamal. Malik catatan amal. Artine fa yaj'aluha fil yamini ba'da an hawat ila shimal falil abdi fi hali salamatihi nal marad ayakuna khaifan rajian yasrul khafuna ma'asir. Artine amal ku sing potensi awale iso nang kiwa. Contone kaya wau kerja karo mbujui. Niku kan asline nang kiwa nggih kan. Aku tak kerja mbujui tak nipu cek iso oleh bati luwe akeh. Niku asline kan ten kiwa niku. Dilawat ternyata piyambak iku budal kerja ana wedi nang Allah. Tiba-tiba kok engkone aku oleh bati akeh nggur tak gawe seneng-seneng paling yo pirang dina pirang minggu sih. Cara bati akeh utawa tak gawe kesenengan yo awete sampai pira sih suwene. Lah engko nek dosa terus disiksa Allah nang neraka, apa gak ewonan tahun. Nah, wedi ngono akhire sing catatan amal niki iso berpindah nang tengen. Sing awale pengin nipu, pengin bujui, akhire iso dadi jujur. Lah, ngoten niku ilustrasine kados ngoten niku penjelasannya. Terus ngeten, mriki disebutaken mawon. Tiyang niku ten manahe wedi Allah niku penting, nggih. Pancen penting saestu. Kata-kata Pak Khotib nek khutbah niku kan ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum. Nah, sering dir ngoten nggih. Niku dadi rukune khutbah. Wong khutbah niku kudu wasiat takwa. Usikum wa iyaya usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaquna bolen-balen sampe bener jenengan bali. Saking apal lho. Nah, kenging napa kok bolak-balik masalah takwa? Karena artinya takwa niku nek digoleki asal katae niku wedi nang Allah. Pancen penting sangat penting, tapi tiyang niku teng atine aja mung dikebeki wedi Allah tok. Nah, ampun salah paham lho, ampun salah paham. Berarti kalau wedi Allah lho, maksudnya nang atiku aja wedi Allah tok, tapi yo arep Allah. Basahe teng mriki niku khaifan rajian, aja namung khaifan. Nek khaifan niku wong sing wedi Allah tok. Nek wedi Allah tok berarti Allah niku digambarkan seorang Tuhan yang medeni. Nggih, sing Allah iku duwe sifat sing keras-keras tok. Al-Jabbar, Al-Qahhar, Asy-Syadid. Iku lak yo medeni. Pancen bener, tapi kan akhirnya dadi medeni Allah iku. Kaya Allah iku jahat terus. Sing akhirnya neliti kita padahal Allah niku Asmaul Husna, isine kan mboten namung medeni tok, nggih mboten. Bahkan akeh-akeh Asmaul Husna nek jeneng purun milah-milah niku luwih akeh sing lembut-lembut, luwih akeh sing kasih sayang. Ar-Rahman, Ar-Rahim, ngoten. Al-Latif, akeh. Al-Wadud, cinta kasih, akeh. Cara umpama dibanding niku luwih akeh sing cinta daripada sing masalah medeni.
Tapi medeni yo penting, Pak. Ben apa? Ben wong iku nek kape maksiat iso direm, ngoten. Makanya tadi disebutaken liyas jaru al khauf minal ma'asi. Ben wong iku gak sida maksiat. Nek eling Allah iku maha adil. Allah iku nek ana kawulane salah, dosa, maksiat dicemplungno neraka, ditutuki malaikat loro. Nah, karena wedi ngono akhire piyambake leren gak sida olehe maksiat. Dadi rim, nek guru kula ngawan dadi rim. Tapi sing rojian iku arep-arep kawelasane Allah, arep-arep kasih sayange Allah, arep-arep pangaturane Allah. Niku nggih penting sanget. Mergo niku kangge nyuruh kita supaya ngatah-ngatahaken nglampahi ibadah. Nek basane guru kula namine gas. Mobil perlu rem ya perlu gas. Dadi nek katene ana sing jeglongan, jurang ya di rem. Nek dalane pas apik digawe budal ngaji, gawe budal kebaikan nggih, maka yo digas ngoten. Dadi tiyang niku nek ten atine enten wedi Allah, tapi yo enten arep-arep Allah. Pangapurane Allah, kasih sayang Allah niku uripe seimbang. Lek kabeh maksiat, wedi gak sida. Terus tambah semangat oleh nglakoni ngamal ibadah apik niku. Sae niku nek diibarat nonton iki diwastani contone wali malik utawa raja yufarriqu baina man yahdimu ittiqa'a iqabi wa man yahdimu raja'a karami wa man yahdimu la syai'in. Seorang raja utawa juragan iku saged ngertos motivasi buruhe iki dhek kerja nang aku mergo wedi utawa mergo arep-arep bayaran utawa ora mergo apa-apa niku juragan sing sae sing pinter niku ngertos. Iki wedi. Iki mergo wedi, ya disiplin. Ora gelem bojoki tapi karena dhek ndelok juragan niku keren. Nek salah titik yo digepuki, bahkan iso dipecat barang, akhir wedi. Enten sing aku tak kerja sing tenanan ben bayaranku tambah munda, enten sing. Lah sing paling apik niku sing nomor 3. Sing ngibadahken Allah. Mboten namung krana wedi nang Allah. Mboten namung arep-arep nang Allah, tapi mergo pancen piyambake cinta tenggene Allah. Wah, iki paling syukur Pak. Iku rada angel tapi mboten mustahil iki. Kula crita niki mboten mustahil. Tiyang niku nek wedi Allah, gak sida, gak wani nglakoni maksiat. Nggih kan, tiyang niku nek dan jenengan nanti piring cerita sing enek tiyang keluwen ora mangan 3 dina. Sajane lek wis keluwen niku nek hukum fikih niku kan wis oleh nyolong. Nggih kan? Wong lek wis keluwen tenanan lek gak mangan mati iku kan wis oleh mangan barang haram, nggih kan? Contone nyolong, oleh. Wah, akhire piyambake ku menek gawe sarung dibebet kaya ninja ngoten niku. Terus akhire menek golek omah sing sepi. Kanggo dimaling mergo keluwen. Dilarang sing dileboni omahe rondo. Omahe rondo. Lah pas mlebu nang omahe rondo jenenge rondo ya ijen. Rondo kan gak duwe bojo ijen. Pas mlebu nang omahe rondo niku nak meja akeh panganan. Wah ngiler Pak, ora mangan 3 dina. Kabeh disendok niku langsung eling Allah, wedi nang Allah. Wis ditinggal.
Enten dawuh sing dieling-eling, man tarakal haram nalal halal. Sapa wonge kok wani kuat ninggal barang haram bakale oleh sing halal. Kabeh diciduk dipangan rawani didekekno. Wis akhire mlebu golek-golek nemu brankas nemu lemari isine dhuwit emas akeh tinggalane rondo. Warisan rondo akeh. Dibuka lu duit akeh kabeh dijukuk rawani eling Allah. Akhire golek kamar liya nemu rondo. Seweke mloro. Wah iki tepak iki. Dilalah kabeh ditemok ya wedi eling Allah situ. Akhire metu omahe rondo ku jek keluwen. Jek keluwen. Dilalah subuh niku ditimbali kali Pak Imam masjid. Nah, rene nggih Pak Imam. Awakmu tak rabekno gelem. Lho. Kene kok iya ana wong wedok golek bojo. Ngesakne mambengi jarene omahe dileboni maling. Mergo dhewe gak ana sing ngancani. Didelok segone bukaan, lemari yo bukaan, tapi ra ono sing ilang. Engko ndang kejadian maling. Lah wong njaluk dirabekno. Lah aku duwe pandangan yo sing apik yo kowe, wong kowe penggaweane nang masjid. Sinten lha iko mbok rondo. Akhire dirabekno rondo. Bab dirapekno rondo dijak mulih. Wis Mas iki omahku ya omahmu, pangananku ya pangananmu, dhuwitku ya dhuwitmu. Akhire yo nang meja ndemok mangan mang jek haram. Saiki wis haram. Dipangan. Buka lemari dhuwit, mang jek haram. Saiki wis haram. Terus dari rondo, kulo wah ngoten niku. Tiyang nek wedi Allah gak sida nglakoni maksiat. Wong sing arep-arep ten Allah semangat oleh nglakoni ngimami ibadah. Jenengan pas Ramadan dhewe lak kenceng nglakoni ibadah. Mergo eling apa? Eling ganjarane Allah. Golek Lailatul Qadar direwangi nang kene mulai jam 12, jam 1, jam 2 nggih kan? Direwangi sembarang maca Quran wis apa ae dilakoni sampai sedekahan bareng. Sampai malam wis bacaan ngetokno dhuwit pirang atus ewu. Nggo golek ganjaran arep-arep ganjaran Allah. Sae kula mboten ngomong mboten sae. Sing wedi Allah gak sida maksiat ya sae. Sing pengin ganjaran saka Allah ya sae. Tapi wonten malih sing luwih sae ya niku mboten masalah wedi Allah, mboten masalah arep-arep, tapi karena pancen piyambake cinta teng kene Allah. Niku cinta sejati niku. Nah, cinta sejati itu kan tidak takut apa-apa, tidak mengharapkan apa-apa. Itu cinta sejati. Nah, nek kita niku dereng saged. Tapi mboten mustahil. Mungkin ada porsinya tapi mungkin mbok pirang menit, mbok pirang dino. Muga-muga kita barokah ngaji iso sampai teng dene derajat niku. Amin iki pancen masyaallah perjuangan. Pun niku pertama nggih, tiyang niku nek wedi Allah niku dadi pangkale utawa dadi akare sedaya kebagusan dunya maupun akhirat sing nomor loro nek pengin oleh kuncine dunya niku warep. Artine warep niku menyebabkan kedunyan, menyebabkan mendapatkan kemewahan dunia tapi sementara. Kenapa? Nggih, warep niku mung simbol nggih, mboten sing warep weten to, mboten. Tapi apa wae sing kurang nggih, sing dirasa duit kurang, mangan kurang, mobil kurang, omah kurang, akhirnya piyambake menghalalkan segala cara.
untuk mendapatkan kenikmatan duniawi. Dan gini contoh niku enten bocah cilik niku dites gurune. Bocah cilik TPK pokoknya arek-arek lah. Laris tunggal ditimbali. Mas, ini Mas, ini Dik, ya, timbali. Kali ustaznya diparingi duit 5.000. Paringi. Iki nggo sampean. Seweneng kan pertama seweneng. Matur nuwun Ustaz, matur nuwun. Wis enteni kene sik. Arek kedua ditimbali. Sing kedua dikei duit 50.000. Dikei duit 50.000. Oh, sing lari kedua seweneng. Lari kedua sing awale wajahe bunga niku dadi mengkerut. Arek sing pertama niku. Terus ditakoki karo Ustaz. Ya apa sampean wis seneng oleh duit 5.000? Ya seneng Ustaz lho. Lah saiki kok mecucu. Wajahe kok mengkerut. Lah kula dikei 5.000 lah kancaku kok 50.000. Nah, iki mergo sifat warep ning wong. Gak ngerti warep. Terus ustaze ngomong ngene. Iki yo bijaksana lek mulang ngene. Sampeyan tak kei 5.000 niku mergo enek prestasi apa? Nggih, mboten enten Ustaz. Gak lapo-lapo kok dikei 5.000. Berarti kan untung, ya kan? Mboten dikon nyambut gawe, mboten dikon apa-apa, dikei 5.000. Seneng kan sajane seneng. Tapi lapo kok senenge sampean ketika nampani 5.000? Iku dadi berkurang mergo ndelok kancane nampani 50.000. Padahal 5.000 ini berkurang lho. Mboten berkurang, 5.000 ini kan gak dijaluk. Pancet 5.000 ini. Tapi rasane kok berkurang. Paham betul? Awalnya dikei 5.000 kan seneng. Oh seneng. Ngerti kancane dikei 50.000. Mudhun senenge, bahkan dadi susah. Bahkan iso-iso nang atine dadi seudon. Ustazku gak adil. Sampe ngelono ngono. Wong padahal gak ono apa-apa, gak ono masalah apa-apa. Ustaze dituduh malah kan. Sing pertama wis matur nuwun. Ngerti kancane dikek 50.000 kok malah nuduh ustaze gak adil. Nah, ini kelakuan kita kaya ngoten niku kali Allah niku. Kita nampa nikmat saking Allah. Alhamdulillah. Dilalah delok tanggane kok luwe apik, omahe luwe apik, mobile luwe apik, duwite luwe akeh, bojone luwe ayu, mungkin lho. Oh akhire iri. Biyen pertama dirabekno seweneng. Dilalah di kumpulno karo kancane reuni buka bersama, delok kancane bojone, ayu. Bojone kancaku timbang bojoku. Nah, akhire iri. Nah, sifat hasud, sifat iri, sifat gak puas, kurang warep niku nyebabno ngurangi nikmate syukur. Nggih mboten? Akhire kan dadi padahal sakjane nikmat kita kan mboten kelong. Cara bocah wau 5.000 ini kan gak kelong. Wong dikek 5.000 yo gak dijaluk maneh terus dikekno mboten pancet. Rasa pertama seweneng, ternyata rasa kedua setelah ndelok kancane dikek 50.000 kok berkurang. Lah niki mergo kita mboten syukur, enten rasa hasud, enten rasa iri nek ndelok kancane luwe akeh. Nah, karena sifat duniawi iku karena kurang warep niku. Oh akhire nek wong iku napa ambisine nggur memenuhi kepuasan duniawi gak ono enteke. Kapan enteke wong puas donya? Nek wis mati. Gak trimo mati lah, mati. Wis mati tenan, nek sing mati mungkin sira tepe. Wis mati wis kaya iki. Makane kan Nabi kan ngaturaken, wong iku menungso niku umpama dikeki sak gunung emas jek njaluk 2 gunung emas. Padahal sak gunung emas akeh wis. Tapi njaluk mergo kurang. Nah, sewalike wa miftahul akhirah aljud, kuncine akhirat iso pikantuk kebahagiaan ukhrawi akhirat iku mergo luwe. Luwe iku simbol luwe. Napa niki? Poso. Nah, iki Ramadan. Jenengan raosaken lho, Ramadan wingi jenengan ngelampahi kesaenan napa-napa masalah ibadah. Mundhak napa pancet? Ayo. Mundhak kan, tambah semangat kan.
Senajan to mungkin mboten sampai kaya khatam ping pira, tapi kan semangat itu tambah. Mergo salah satune ya ana luwe. Dadi sifat luwe niku secara kejiwaan iso menyebabkan kita nambahi utawa semangat oleh nambahi ngamal kita. Maca Qur'ane tambah semangat. Biyen gak poso mantuan, saiki nek poso kok rada malih kuat. Sembahyang sunahe ya rada malih kuat. Sedekahe rada enteng. Pas wae poso niku masyaallah. Nah, niki baik aljuk niki sebelumnya ataupun menjadi motivasi setelahnya. Niki sama. Nah, niki simbol niki dawuh Abu Sulaiman Ad-Dari memang kudu dijelasno ngene niki soalnya. Nah, kula balen malih niki ringkesane Abu Sulaiman Ad-Dari niku ndawuhaken 3 perkawis nggih. Niku pokok atau akar dari segala kebaikan dunia dan akhirat niku sifat wedi nang Allah. Tapi wau kula garis bawahi kula tambahi mergi tambahan Imam Nawawi nek saged menungso kawula niku mboten namung wedi Allah, tapi enten keseimbangan ya wedi Allah, ya arep-arep nanggone rahmate Allah. Bahkan Kanjeng Nabi kan mulangi donga niku. Enten kawula niku tenggene masjid niku bengok-bengok wa dzunubah. Enek wong bengok-bengok dosa kuwake. Kalau Kanjeng Nabi dituturi, aja bengok-bengok ngono. Nek pengen di ngapura Allah, donga. Jaluk sepurane Allah, salah sijine istighfar macam-macam. Lah, sing diijazahaken tenggene niki wau tiyang sing bengok-bengok wau. Ayo, diunekno, ditirakno. Allahumma maghfiratuka awsaqu min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma maghfiratuka awsaqu min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, ampunanmu lebih luas daripada dosaku. Sakakeh-akeh dosa menungso jek gedhe jembar pangapurane Allah. Wa rahmatuka arja'indi min amali, dan rahmatmu kasih sayangmu lebih aku harapkan daripada amalku. Sakakeh-akeh amal kita niku jek gedhe jek jembar rahmate Allah. Artine wong ora oleh sombong mergo amale akeh. Karena wong niku iso mlebu swarga oleh kenikmatan sange Allah, mboten mergo amale, nggih. Mboten mergo amale. Amal niku kan mergo kita diperintah Allah. Mboten saged nyusui utawa bandingi nikmate Allah, rahmate Allah mboten mungkin, mboten saged. Makane ya Allah, rahmatmu lebih aku harapkan daripada amalku. Amalku koyo ngene mosok aku iso mlebu swarga wis sing iso ndadekno aku bejo donya bejo akhirat mlebu swarga niku mung rahmate panjenengan ya Allah. Kali Kanjeng Nabi baleni fa'ada sampai ping 3. Matur ping 3 kum ghafarallahu lak. Diwaca ping 3 langsung kali Kanjeng Nabi wis ngadeg dosamu wis disepuro Allah. Masyaallah. Hebate niku Kanjeng Nabi ngoten niku iso ngayen-ngayen tiyang. Pun. Dadi enten wedi tapi yo enten arep-arep nang Allah. Aja wedi tok akhire bayangno Allah sing kaya medeni. Tapi yo aja alah Allah lho, wapian yo aja ngremehno Allah. Mergo Allah tetep duwe sifat sing maha adil. Nah, makane yo enten wedi yo enten arep-arep nang Allah sehingga imbang. Nek kabeh maksiat yo wedi Allah gak sida. Nek ngamal eling-eling ganjaran sing bakal diparingno Allah sehingga kita semangat. Terus yang kedua dawuhe masalah kuncine dunya, kenikmatan dunya sing namung sementara niku mergo niku berwareg gak wareg. Tapi kuncine akhirat kebahagiaan ukhrawi niku mergo piyambake luwih nglampahi poso sing pun enten sing ditandhaken sadèrèngé kula lanjutaken bahas fikih, bahas hukum.
Niki tasih berapa menit? 3 menit kan. Pinter? Ada. 2 menit ya. Dewi ini masalah fikih terakhir yang kula minggu niku kan bahas tentang hal-hal yang diharamkan bagi wanita haid dan nifas. Tiang niku nek lagi haid lagi nifas, niku kan mboten nangsal salat, dia kan mboten nangsal poso, mboten nangsal maca Quran, demek Quran, doa Quran, mlebu masjid, liwat masjid, tawaf mboten nangsal, kumpul bojo mboten nangsal. Termasuk pegatan. Pegatan itu nek lagi haid lagi nifas mboten nangsal. Sajane larangan iki mboten kangge ibuke, kangge bapake. Kangge sing lanang. Sing lanang niku nek kabeh megat bojone nek piyambake pancen ngerti hukum niku ndelok bojone. Bojoku lagi haid apa suci? Lagi nifas apa suci? Nggih saestu. Lho, masih sak emosi ini tapi nek ngerti hukum ya kudu ngerti aturan. Kan Kanjeng Nabi ndukani sahabate yo. Enten sahabat megat bojone pas wayahe haid. Kali Kanjeng Nabi kok mbaleni. Kon rujuk, baleni sik. Nek megat ngenteni suci. Ben boten dolim nang bojone sing wedok. Kenapa kok dolim? Mergo nek megat pas wayahe haid utawa nifas niku durasi iddahe lebih panjang. Ngesakno sing wedok. Tapi nek dipegat pas wayahe suci niku durasi iddahe lebih pendek sehingga gampangnya sing wedok nek pengin golek bojo mangan ngoten. Terus niku sing diharamno kangge wadon haid kali nifas. Lek sing diharamno kangge tiyang sing hadas gedhe junub, mantun kumpul bojo, mantun metu mani, niku luwih titik nggih. Mboten nangsal salat, tawaf mboten nangsal, tapi poso angsal. Nah, tiyang sing lagi hadas gedhe tapi durung adus, kumpule subuhe kok kumpule dalu. Mantun sahur, Dik, iki imsake jek suwe. Cara main sak ronde jek iso iki. Umpama akhire kok main karo bojone sak ronde terus mari adzan subuh. Posisi dereng mandi besar, maka mboten napa-napa. Junub napa salat mboten nangsal, nek poso angsal wae terus tawaf mboten nangsal, nek Quran maca Quran, doa Quran mboten nangsal, mlebu masjid iktikaf teng masjid mboten nangsal. Tapi nek sing hadas cilik niki sing diharamno namung titik. Sing dereng gadah wudu niku, sing mboten nangsal namung salat, tawaf, demek Quran karo nggawa Quran. Sehingga iktikaf tetep angsal. Tiyang masih mentut mboten usah wudu, tetep iktikaf mboten napa-napa. Maca Quran pokoke mboten demek, mboten nggawa, mboten masalah. Ngoten nggih. Oh, bedeng kita lajengaken langsung bab masalah salat. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.